Pono ganteng dhewe ora yanto Pono mrengut wae Pono wetenge luwe Pono ireng dhewe Pono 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 mumet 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 manuk bokil cile ben suwe hingga dicelana mana apa nih manuk purit bokil penting suwe nengke iya ben hari yang mantap Assalamualaikum Takbirullah hari yang mantap asik iyain iyain hari yang aneh aduh sedap kowe iki sapa ora oh jane iya baleni Erik aja culin di sana kita nanti syuting iki tanggapan barang kok baleni oke puter oke hari yang mantap oke iyain aja iyain aduh sedap orang mana piye lah salah terus piye pengen gocok pusing belum saya ngajari iki bukan begitu Piye, piye? sayang piye dengarkan dulu ya oke malam yang mantap oke baik aduh enak ayo genti sesak lebu sedeng lah kan malam yang indah malam aduh enaknya rasa sesak lebu sedeng apa candaane alah ya apa lah malam yang indah sesak lebu sedeng wah sewen jorok ta mas sing jorok kowe kuwi malam yang indah jelas ada spesial buat keluarga besar Kebumen ambal bergoyang sesak lebu sedeng
sok nek desain baju boyo rasa ngurtoni ini. Ini tuh ibaratnya kembang mas. Kok nek tengah kene sisan lho ni. Sing menggolekkan kumbang yang Iki kira mari apik yo ni. Wah asline ora ndemok iki lho mas. Lah ndemok apa? Leket mau kena Salahmu kene. dhewe to kene lho. kono. Yo kene nang. Oh, aku ki mah aku. Lambe iki slewer-slewer. Iki barang nggo apa jane iki? Iki ki variasi mas. Ibaratnya kembang sedang menanti kumbang ngonten lho mas. Lah ini kembang apa kaya ini kembang apa? Iki yo ngenteni kumbang iki kan. Ngenteni tawon kuwi. Alah Ya, kapan-kapan. Entuk dhewe sisan kono malah. Apa iso? Oh gak maksudnya ngenteni tawone sing entuk lho. Apa tis manis yen ngucap sing ati hati-hati Panas sataan endi. hati-hati nyata babayan sejati Jelas nada campur sarini. Jelas. Hei. Ayo. Pak E joget Pak E. Pedes manis pupus tepung saumpama aja ngucap ora tegas tanpa guna. Pedes manis sarpo langit saumpama aja ngucap yen to amung sampun toto nyumpet rasa kang samar kakar wikar pikoleh tejo bengkok nirut toya aku kanca jroning sepi titen ora nganti mlayu neh niku ngantri. Dek iki ngene Pak Nyono mlayu kok alah tak titeni pokoke Oh lho. nganti kondur neh titen lho bapak putih Mas bapak mboten derek mana oke oh pokoknya agar melayu neh titen ono gitu Ayo entekno Mas. pedes manis yen ngucap sing hati-hati hati-hati nyoto bebrayan sejati. Wis nggih matur sembah nuwun. Asli cik latih ya Pak. Ayo Pak E. Bu. Ayo Bu E. Ayo Pak E. Bapak joget Bapak.
Oke, baik. Ati kesesa Masno, monggo. Yo. Ayo. Oke. Mas Paijo. Jelas ada. Monggo Karang Taruna. Jadi prakerja ora opo kabeh lelakon kowe tega ngarani atiku deyati Salam ya. urip sakoyo ngene omah rakon terus Urip hutan. Tak sawang-sawang atimu kok geloro to, Gel. Ati iki kene, Tapi iki mau apa? mosok ati kene. Oh, cek di hati tau Gel. Ati kene lho ati. Kowe cek duwe hati to. Duwe. Oh, kadang kala karo aku ki ra di hati oh, Gel. Piye rumangsamu kowe iki? Ceplas ceplos. Aku Aku ra di- merono ya, Mang. Aku ra hati tak perkosa lho. Tenan. Ani we. Aku malah cek mikir-mikir namanya merkosa cek di hati. Oh, cek di hati. Oh. Eh, Anggapan aku ra di hati, Dang. mau sapa, Gel? Sapa? Sing mau ngombe es kan lho. Batuku. Aku cetakno sapa? ART. Di Mas Ari mau intinya. Mas Ari, Wonge turu. pengen turu tenan ta? Bar ngombe es bubuk. Kok plus anti mau tang iki? Oh ngono. Aman berarti ya? Aku Oke. Oke, kepen aku ora duwe ati, Dang. Ayo. Bukan aku ora ati ngono, Dang. Li, oh bukan hati-hati ngono. Heeh, kowe mun bukan ora ati ngono. Bukan hati-hati. Oke, baik. Mati dari aku kowe. Ras. Tenan wae wani araku. Wong dek ra duwe ati iki bebas, gak bakal Bebas. kena hukum. Oke, baik. Oke. Oke, bidai. Ora birahi musim kedua. Oke. Apa? Ibu. Oh, puber kok Ayo, musim. ayo, ayo. Lilo aku kudu lilo. Lilo kowe dirapat. Wis mulya kowe. Mbok yo eling atiku kesekso. Bogel, Jelas ada. come here. Bogel. Neneng. Neneng.
Epa aku ora cemburu lho, Gil. Heeh. Aku nek gur karo Ragil ora cemburu. Heeh. Aku nek gur karo Fitri Tegal ora cemburu. Iki wong elek-elek kabeh ora pati. Lah iya, aku nek sing kasih mau kok aku cemburu ya, Gil. Nak Epa, Ragil, Heeh. Fitri, rapati ayu. Lah kayaknya mau Si sapa, ayu Gil? kowe. Kai mau lho. Ada di Mama Sari kok. Gon aku pitutenono no. Oh, titenono ikut kan ngomah ditinggano dikuncani pintu nek njaba lho. Kae di bawah aturan saya itu. Kae neng kene wani titenono nek kan ngomah. Iya, Mama. Gawe di video call. Oh ngono. Kalau ada tangan Oh, ayo. oke, nanti malam ya. Oke. Oke, Mama Sari. Maafkan aku istri. Aku mulai ngene pangku. Oh, enggak. Jatah ya, Pak Inggo. Heeh. Oke, baik. Tapi Epa palang merah ya. Gak kanggo. Ora kanggo, Kanggo. Ragil no. Nano. Cakepane sing tenanan kok nano. Lah mau piye? Pungkasane tak trimo urip. Lelakon. Heeh. Ngono ya. Itu kuwi, Dik. Lilo aku kudu bersama dengan Wong Gesengnya Indonesia. Bene Mas, langgam seragenan. Mangga. Kan kantor kagem nasional fried chicken. Chicken. Oh, bola isih kaya ngopo. Mung nyatane kelakon seprene. Angger gandra pungkasane malah bangun tresno. Wos jaman lumrahe yen wong urip coba lan godane gede sukap supra dene aja nganti dadak dadi gawe. Apa tinggal ngombe ae lah. Spesial nasional. Matur sembah nuwun. Musik. Pai jan yen
jajan goleki sing kaya ngopo sembah nuwun Bu Sis sehat selalu mung nyatane kalakon seprene angger gendro ungkasane kalah bangun tresno penak yoni mata di mata anak kambing sayang Jelas Nadia. oh jamak luprae entok urip coba lan godan gede Apa? sutradene aja nganti dadak dadi kawin jane mudeng garapan apa ora to Boten. Jenengan mawon sing mudeng nyoh. Iki garamane cah-cah enom, jenengan iki rombongane biasa sing dikersake nasional iki sing lemes lho sing Iki halus lho nasional, Mas. Wonten tayub. Enten wong anggar saged. seneng banget kok tek dides tek dides tek dides tek dides apa tukang sone sing brengsek iki Kuwi ben jenengan ki olahraga ngeten-ngeten ngono lho, Mas. coba keluargane piye Heh? keluargane piye Nek mau. ngapunten ya Pak nggih cacah ngeten iki lho Pak Jaluke piye? sing halus Rina wengi dadi ati wong isin aku isin tenan Lah isin piye to apa-apa kok kleru. penyanyi karo